Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wa syukurillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alladzina hudatul ummah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du. Kemudian para bapak, para ibu jamaah Masjid Darussalam ingkang Allah hormati, dumateng para adik-adik santri putra maupun putri yang kami cintai, pertama-tama sarengan monggo saya muji syukur dhateng sedherek Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang sampun paring-paring nikmat dhateng kita sedaya, nikmat kita yang maunah lan barokah. Sehingga nipun kalau ingkang mulia niki kita saged makempal wonten majelis ingkang mulia niki kanthi keadaan sehat walafiat boten wonten alangan napa-napa. Senajan Jawa muka-muka dados barokah dhateng kita sedaya, buka mahfirah lah rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, napa ingkang dados niat kajat kita sedaya dan satipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalipun sholawat sholawat Allah semoga dipunpunjakan dengan kunjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin-mungkin saya akan tahu sedikit dan saat itu aku imatipun dan angsal sama atipun bincang buatan yang yaudil kiamat. Para bapak, para ibu, adik-adik saya akan kalau mati perlu kau lo sepani mertos pilih dalu niki kita sedaya melaksanakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teranten bertepatan kalian malam Rabiul Awal dan niki sekaligus kita nyuwun kita donga dening Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi masjid sing tasik kita bangun niki tansah dipunparingi kelancaran dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi saged buka hidayah dhateng para jamaah kita sedaya khususnya masyarakat Rekawulu niki mugi-mugi mangke masjid dados sae masyarakatnya juga dipun buka atine dening Allah Subhanahu wa taala sing maune isin nang masjid malih ora isin nang masjid. Berdoa kan ngenteni iki enten Pak Bu ajeng nang masjid isin isin engko welah ngendani nek masjid dadi. Nah, ya dadi harapane niku muga-muga masjid kita niki dadi masjid kita niki sampun sempurna mugi-mugi diiringi kalih kesadaran masyarakat RK8 mugi-mugi atine pun tansah dipun buka dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala. Dados niki acaranipun selawatan niki selawatane diselingi kalih santapan rohani. Kantun jenengan ngantuk napa mboten niki? Wedane dibagi mboten napa-napa kan, banyu putih dibagi. Gak apa-apa. Kurang menjaluk Mbah Mirang nggih. Saestu, Mbah, saestu. Sapa wengi melok urun? Sapa wengi melok urun nggih kanggo acara Maulid Nabi ngeten iki. Niku padha karo sedekah emas sing gedene sak gunung Uhud. Amin. Wis tau sedekah sak gunung Uhud to dereng Mbah Mirang? Tak dereng to. Nanti, aku ada dibagi kan, aku ada dibagi. Kalau adik-adik wedok-wedok niku sing wingi nyanyi-nyanyi rada mepet niki mawon, niku bendangan karo cara mana ajeng bawa niku. Rada priyen mawon lho niku. Kalau ibu-ibu ini pengen nyumbang selawat nggih, monggo mawon, mboten nopo niku. Mbak Sophia bahasane niku ajeng. Duit karo bujang-bujang niku. Niku. Monggo mawon. Kendhuk-kendhuk sing suaranya api-api rasa krimi nggih. Sing suaranya ora rasa nggih. Kene to sing suaranya api-api rasa krimi kene. Nggih, sampean Kang, Kang. Sampean suaranya lalek pinggir ngono. Nggih. Kondangane dhewe basa kira pinggir ngono. Nggih. Nggih. Monggo, selawatan.
Sami sholawat teng Kanjeng Nabi.